Nyantai yo nek mele mati mampir ning mau gak popo. Yo, aku. Ning omah kene ya. Yo to. Lah pintu gerbang tutup terus lho, Wan. Wan Guri. Aku gak delok kurupe yo. Kowe kamar ning ndi yo? Kono wi. Oh, kamar Iwan ning dhuwur kono, Bro. Telu ae rasa sukan Wan, kok tak metu. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Ya, Bos. Persiapan pergantian tahun malah obong-obong lho. Eh. Pak Poh lho, si marahi. Ya, konek. Wong yo lembut kok iki. Masa ada suarane nek wong iki. Iki amis-amisan jene. Enek. Enek. Ketekan repak. Sesekat. Lah, lah enak itu kompor jagung itu masa amis-amisan gene. Amis-amisan ini lantuk betul. So. Seneni anu RT. Nah ya bro, ibro bakar-bakar jagung gini. Lah, aku kalau lagi makan jagung gak. Iya tuh jago kok kadang tanggap ini kita langsung dekat no kameramu. Wih kak gua apa? Gua wow. Dah lah. Gak tau apa yang ngeplok nanti Mas Untuk atau Pak P. Pak P ini ngono? Enggak, enak bakar jagung yang penting aku jaluk nih kayaknya sih. Aku lagi tono. Ngono bos. Bakar jagung ada Pak Poh, ada Bos Din bro. Menyambut pergantian tahun. Doamu untuk tahun 2024 apa Pak Poh? Kita berusaha lebih baik lagi. Amin sing bertambah wis penting siji aja rapine bro tak dungane jenengan napa Mas Din ya tetep sehat walafiat bekerja lebih giat semampunya lah coba aja maksa menghadapi tahun 2024 mensyukuri semua apa yang diberikan. Bagus. Itu rasa ya, bro. Penting seger waras selamat. Seger waras selamat, Bro. Wong nek seger waras selamat kuwi mesti lancar. Lancar. Ngene Bro, ilmune wong tuwek-tuwek iki ngene iki, Bro. Aku gak jaluk sugih cukup. Cukup lho. Sing penting cukup ya, eh. Cukup. Kecukupan kabeh lho sing penting iki. Cukup pengen apa? Cukup. Lah wis, apa cek. Dungamu 2024 jaluk apa, Sat? Lah, dungamu 2000 to. Jaluk omahe sing cepet dadi. Omahe cepet dadi lu wis tetep dadi wong kuwi wis. Sapa? Omah kuwi wis lunas, wis tetep dadi. Dungamu lho, maksudnya nggo awakmu dhewe. Dungane ya muga-muga apa ya? Apa ya? Ndang. Ndang rapi. Ndang rapi. Rapi sapa? Kowe wis dungamu jare pengen. Wis dungamu apa kok malah tekok wong liya ki lho kok iso. Nggih. Muga-muga genti taun iki lancar rezekine. Amin. Amin. Semoga ya, dikeki dhuwit sing akeh. Amin. Yeah. Rezekine lancar. Aja dhuwit akeh, penting rezekine lancar, diwehi kesehatan. Iya, tapi rezeki gak kabeh teko dhuwit, ya. Bener apa ora? Bener. Lho tekokno Bang Din to, lak rezeki iki gak kabeh kok dhuwit. Nah, wi ya rezeki. Ngono jak. Hmm. Ibro. Jane aku persiksa lho ngene iki. Nyapa? Kowe gak dientu. Kowe asine ngenyek kowe lho, Dik. Ngenyek dirimu sendiri lho, Wi. Enake jagonge. Arep bakar amarah yo ora enak. Bakar amarah aku tak bakar aku sing gak tak. Ya jal aku gak tak wae bolben. Gak tak wae bolben. Bakar jagung, Bro. Ngene iki eneke jagung ya jagung iki dibosi Bang Din jagung iki mbuh lak tuku sak-sak lho. Kene kok pasar sayur Pak Din? Apa teko petani langsung? Langsung petani. Petanine bakul betul. Sopo iki lho bakul betul? Petani Bro, langsung iki Bro, bakar jagung. Pusat lah kek pake pelene apa mantep ya. Ya sopor kok lah kowe kok. Lah iya. Mung tak tekoke ra dibales lho. Ngono bro. Wis ngene sik bro ya aku tak bakar jagung sik engko lak anu dilanjut ya. Soal iki posisine karo bakar jagung iki cetok apa?
Pak, aku donga 2024 muga-muga kabeh diparingi kesehatan, diparingi rezeki ingkang kathah kok lebih baik lagi, Bro, dari tahun-tahun yang sebelumnya. Kok lebih giat bekerja. Intine syukuri apa yang kita punya. Jangan lupa kita hanya tanah yang dikasih nyawa. Kita hanya tanah yang dikasih nyawa, Bos. Jadi ini eling ae. Kita semua akan kembali ke tanah. Wis ngono, Bro. 2024 semoga semakin asoy, semakin baik semuanya. Semakin koe tambah api, tambah kabeh koe. Tak cinta duit tambah sing api, tambah apa. Koe dilindungi dari bencana apapun. 2024 semakin jaya semuanya. Tidak ada apa, Jak. Kekurangan satu pun ya, Jak. Bro. Jak iki rene, Bro, karo Pak Pir, tapi Pak Pir ning warung ya, Jak. Nah, kita kedatangan tamu spesial. Ani Diwan. Lha kok eleman? Aja ngono to, Wan. Tenanan ditekoni kancane kok. Sop, yo, terusne sop. Ning ndi to? Kok mlayu e? Bro, Iwan, Bro. Ki arep tak tekoni dongamu 2024 ki njaluk piye kowe arepe? Iwan, Pak Poh. Ya, dong aran ga elem lho diane Pak Poh lho. Arep slagan. Slagan ga elem kowe to. Gak ngene tak tekoni dongamu 2024 we. Aku siap sugih ya Allah. Wis siap sugih. Sugih. Gak siap rabi tapi. Yo rabi karo sugih. Piye ta? Sitok ae sing pasti ngono lho, aja kabeh-kabeh diayahi iki piye ta kuwi. Ngono, Bro. Oke lah. Lah. Nek lah. Tekoni sik kok yo mlayu ae wedi to lak karo aku. Eh lungguh kene sik no nyapa to? Sing tenang ngono lho. Ki aku arep konsultasi ya nek sebagai dokter to. Oh gak ngono nih, kan iki kan bojoku meteng, Wan. Gaya sing paling penak nggo ngono iki piye, Wan? Nungging. Dari belakang berarti. Penak, Wan. Dari belakang. Penak jigo tadi. Karo teko ndi nih, Wan, sing kena diserang carane? Samping. Hah? Samping. Oh, gak, dokter Iwan iki ben jelasno di kondisi sik. Gak ora. Sing paling penak kok ndi? Nungging. Terus Kupu liar. Jadi posisine tangane bojomu talene gayane. Heeh. Yo. Kupu liar. Ngono, Bro. Tak kira lak kuwi gaya lawa. Iki biasane gaya kaya ngono jasidan lawa ngono lho. Epek-epek. Ya ora metu yo wingi. Gak metu piye to? Ning kene yo metu. Ora mesti ning gak caruban. Gak, Bro. Istriku lagi hamil muda, gak tajak jalan-jalan. Oh, jadi istri saya lagi hamil muda, cah. Jadinya saya di rumah. Nyantai. Ya, amor cacah nih kayak gini, Bro. Nyantai, yang hamil lima tuh mampir di rumah, gak popo. Iya, aku. Ini rumah ini ya? Yuk, toh. Lihat pintu gerbangnya tutup terus, loh, Wan. Luan guri? Aku gak celok ke rumahnya, loh. Ini kamar ini, sih, ya? Kono, wih? Oh, kamar Iwan ini dulu, kono, Bro. Celok air rasa sukan, Wan, lo tak mertua. Siap. Iki jamuane apa? Mbok siap napa ning jero omah? Siap panggang, siap nek. Nek anu ki sing rewang kuwi. Nek nyeluk anu kawan kontak ngono. Iki rewang kuwi. Oh, kuwi. Ngawur to. Iki rewang. Yo, kuwi. Ngawur we. Banyune wis. Wah. Banyu. Banyu. Cok. Cok. Yo sambel enak perang iki. Masuk ae ta opo ae kok. Sing wangan enek ora kuwi maksud e. Ki ku pasukane enek neh pura sing menghabiskan lho. Kok menenge pito ngomong to? Mangan jagung. Ya kuwi.
Ono kuwi ngomong ben gak sepi. Ndak aku mangan ngeplak jagung iki. Heeh. Lho anu jak. Gak terus terang wae ning ndi? Kok nggih helm terus terang ae lho. Woi, iki ning dalu 2 titik iki. Ning ndi? Ning gone Jati karo ning. Ning Jatin belum. Ning Jati gone mantan lurah Jati sing dito mae. Lah gone utama iki malah nanggap Sagita to. Sagita kaset ya? Iya. Sata lho wis. Tata lho, sonnya harus dijogeti wc. Neng dulu wih, panggung wih. Panggung. Jadi neng tau pura barang enak jadi bro. Iya. Nah. Rasanya enak lho. Maaf baru. Lu nyantai ini. Nyantai bro. Enak epol dah. Maaf baru nyantai. Sesok aku, Wan, kapan-kapan aku oleh room tour rumahmu bro? Oleh nyantai. Ngebaturi ya? Lah, pengen bakar iki. Kok didudoi apa enek ingon-ingon amu enek apa ae? Enek ngene lho, Pak. Apa kae mangan? Sing anyar ki klarap. Klarap. Tempatnya lune. Klarap. Klarap. Sing spesiesé modele kaya apa? Klarap sing iso iber kecil, hewan kecil sing kaya cicak. Iya, wis roh aku wis maksud e. Iki rencanane piye? Kamarku lho ngene lho. Yo. Yo. Enggak perlu yo, Kak. Kau tak anu ya? Kapan-kapan yang kau we gak sibuk, aku rom tu rumahmu ya, oleh ya. Oh, mesti okay. Ya, roh ini harus nyapo. Eh? Ini roh rumahku. Iya, maksudnya kau rom tu, bendro aku. Kena bawa inspirasi yo. Nyantai mas. Nyantai, okay bro, ngono bro. Nyantai yo, nanti. Maksudnya panganan ini saya nengi. Iya. Ini gini ya bro. Suguhan ini gini bro nih pangan. Gue nih Omaiwan bro. Jadi beda banget karo sorpelem ya, sorpelem garing ya. Oh, sorpelem etan iki. Yo garing. Kosong. Apa nelo, apa tiga apa piye? Iya, ora ketapan. Kene apa ne? Foto lho. Nah, ngono kuwi. Laporan. Nah, nang kene yo, kene etan iki. Apa? Keran. Keran banyu keran. Yo jadi wong setiap tamu kon mangap. Setiap tamu kon mangap tetep. Yo kon mangap. Ya. Mendaku. Ngono bro, terima kasih ya. Wis nonton pelaku jangan lu bosen-bosen dukung terus YouTuber-YouTuber Tenongarjo. Iki menunggu malam pergantian tahun, Bro. Cuma tahunnya tok sing ganti. Tahun baru, istri baru. Yo gak, Wan. Tahunnya tok sing ganti, Wan, tapi ngono, Bro. Muka-muka rezekine ganti, Wan. Amin, ganti sing lebih. Ya semakin mengalir seperti air bor rezekine, Bro. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.